Yay! Gandung nanti nang kulon po Banta. Ora tau leren opo piye? Jelas. Sudah saya tahu leren. Minggu barang. Gandung. Oh. Sing terakhir wingi ron dadi wae. NMR wo. Pantesan tak bel mau lunga. Arep ngopo no warung? Ra ono. Oh. Kang kulon warunge lho. Pinggir joglo Kita lagi berusaha untuk mengatasi masalah ini. Jadi, panggilan kita mengenai itu untuk menentang umat mengenai.
lagi wae jengko. Power banku gelem po. Power banku. Aki. Aki. Gendrong kok. Jos. Piro iki 20? 20. Iya. Yeah. Saya ono. Entek. Rata berarti.
bang. Kiwa tengen, bang. Kiwa tengen. Hah? Iki. Ya mau sepi ye. Ya ora iso. Wah, ala siaran aku. Nganu ya. Lereng. Lereng, guys. Thank you.
dunia kentung. Mangga opo kaya? Payu apa? Iya lah. Ini apa nih toh? Anu lho, bumper. Abis bumper barang lho. Jaman ece ngamu. Ah ginjal iki montor ndi ta? Montor barang kon. Mau nek iki koyo opo ae? Lah saiki yo utuh ngono wae ta. Iki omahe Mbah kuwi ngono kuwi. Eh ngene Erwanto. Kelengaran deleke nopo sabaran ngono kuwi. Antili wis mato nek ra mato juga. Wis. Kiwa apa tangan? Lah iya aku ya krungu.